kile gawe Petro ora adil iki. Dumeh kakangne terus diketi-keti, disurjani, jari EAP. Wah, jan wangun tenan kowe dadi Petro. Lah iya. Lah iya. Iki aku terus takon ngopo bisa ngeni? Goro-goro. Oh iya. Wah, ketoke kok wagu iki. Iki nek ngene iki engko garing ro Bagong iso. Ngenten iki kula ajari, ngenten iki Mang Mengo. Songgel duel telepitik menol-menol ngoten niku. Sebutane Petro ning wonten niku. Ngene ya Kang Gareng. Awak dhewe tinimbalan ana ing dusun Tangkilan iki kang wigati sepisan merti dusun matur nuwun karo panjenengane Bapak Ganevo minangka dadi kepala desa. Kokean nukarane. Aku iso lali. Coba guyune Petro ngono. Nah, Petro nek guyu ngono to. Nah, wis ora apik ketoke wis ben rapi ya ora apa-apa to. Sing baku ana sing goro-goro. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebi nang ngiloduni dumawaing tawang towang kilurah. Kulo menika ngantos napakaken jejer kulo minangka bojo wae nganti bingung. Kulo kudu kepripun panjenengan pendak-pendak tak cedhaki kok mesti ngaduh. Menapa sampun jeleh kalian ingkang rayipun Mrontawati. Menawi kilurah menika nandang gerah lajeng gerahipun menapa kok mboten campur kalian. Ingkang roko inggi menikopun kakang kilurah nolo garing menopo dine adi Bagong. Ngongko pendak-pendak sablen petek ing sang iwang suryo penjenengan sampun tindak wonten ing sabin. Pinten-pinten dinten menika kok mboten tindak teng sabin mongko sawah lan Tegal terus digarap dinengkang putra pun Lengkung. Kilura wonten menopo kulaturi paring dawuh. Jare bojo kirong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Ingkang kekarone duwe ancas gegayuhan ingkang padha. Nanging sabab menopo kok jejer kula le dadi bojo kok kaya-kayane wis ora dianggep. Terus kula menika nek ten riki terus gunane apa coba kula tak takon. Bapa wonten menapa? Ingkang putra pun Lengkung ngantos bingung. Kenging menapa bapa Petruk kados mekaten kawontenanipun menawi kepareng kula badhe nyadhong dawuh bapa. Kowe rak ra ngerti apa sing tak gagas to. Bune inggih mila menika kula nyuwun priksa kedahipun kula mangertos. Aku ki ora lara, aku ki ora kepiye-kepiye. Ning kebangeten banget ing atase ming sak Petruk kaya aku kok dadi nganti uripku kaprawasa karo lakon sing wis kepungkur. Kaprawasa dhateng lelampan ingkang sampun kepengker kados pundi. Uripku kaprawasa dening lelakon sing tak lakoni. Ing atase Petruk ki biasane wong dablek, aku kira tau mikir apa-apa. Ning ora kaya sak gedhakan iki kok pikiranku mung diprawasa karo impen sing tak lakoni. Tobat, tobat gini ming bab impen. Ku inggih sampun ngantos dipun penggalih to kilurah. Sing jeneng wong impi niku rak kembang ing tiyang ingkang nedeng sare. Wong sare menika nek mboten ngimpi jarine piyai sepuh wis nglakoni mati suri. Panjenengan kedahipun ngaturaken syukur ngersaning Gusti dene anggenipun sare tasih pinaringan pasumpenan dening panguwasaning jagat. Iya. Kuwi bener. Ning impenku iki kok ora kaya sak gedhagan. Nek ngimpi lumrah-lumrah biasane kae ora tau tak gagas. Ning impenku iki kok mak gragap. Aku tangi saka turu ki tak sawang jame jam 4. Monggo ujaring para menisepuh
nyebutake jare nek impen kuwi pinirang terung perkara titiyoni gandayani puspa tajem kacitra kasudarsana kadara dasih. Puspa tajem ya kadara dasih ing biasane ngimpi sok ana maknane utawa bakal kebabar. Ya kuwi wanci jam 2 tekan jam 4 esok. Mongko impene Petruk kuwi impene tekan jam 4 esok aku geragap tangi saka turu wis keprungu kluru ing jago. Inggih. Lah panjenengan nyumpena menapa ki Lura? Prantawati, kula wonten dawuh. Elok. Aku ngimpi iki kaya-kaya omah kene kok ewuh gedhen. Ewuh gedhen. Monggo kowe ngerti ora? Ewuh gedhen sing tak sing ana pasumenane Petruk mau, ewuhe wong daub utawa ewuhe wong palakrama. Tur kowe tak kandhani, sing ana ing paimpenku mau sing dadi manten ora kok anakku lengkung, ora kok sapa-sapa. Ning aku bojomu. Mongko manten wedok durung ana. Aku didandani mero-mero nganti kaya manten lanang kae dilungguhke ana ing dampar. Mongko ngendikaning para sepuh, ngendikaning para pinter, nek ngimpi dadi manten kuwi cepak bilaine. Lah mula aku meneng wae iki janjane aku mikir. Engko gek-gek tangga teparuku kuwi doer, meri, doiri karo aku, terus duwe niat mateni karo aku. Lah lajeng damel srana sedanipun Ki Lurah menika ancasipun tangga tepalih menika menapa? Rumang sama aku ora ngerti. Kowe nek jerengi pemeyan kae tanggane do nginjen saka wit gedhang aku ngerti kabeh. Doiri nek to aku kuwi duwe bojo putra ratu, kowe putrane Sinun Prabu Ndarawati, mongko gelem karo batur, mula tangga teparu ki do meri. Aku ngerti. Ning aku meneng wae, mengko ndak dadi dredah, mengko ndak dadi bab sing ora rukun. Mula aku meneng wae. Ning tak pikir-pikir kok sebab musababe Petruk ngimpi entuk sasmita, nek Petruk arep diancam patine iki kok kira-kira kuwi perkarane. Inggih mboten. Dados tiyang menika sampun gadahi pandhak ingkang mboten-mboten kalian tangga tepale. Ora, wis jelas aku krasa aku pokoke. Tenan wis. Sing sok nginjen kae si A, si B, si C, nek kowe mlaku dilirak-lirik, nek kowe blonjo ning warung mulih, ngono kae sok ditutke. Aku ngerti ning aku ora tau omong karo kowe. Engko ndak kowe gegeden rumangsa. Ngundak kowe saya kemayu ning arep ning warunge dadak dandan, ning arep warunge dadak nganggo kathok ketat, lan sak piturute aku moh. Ning aku krasa sapa-sapa sing arep gawe mitenah karo Petruk kanthong bolong. Panjenengan menika kok ngendika mekaten mboten sae ora sang ngandani karo wong lanang. Saiki ngene. Kanggo mbuktekke apa sing tak duga kuwi bener, ngene wae. Prantawati saiki nek upama dhewe sandiwara piye? Tegesipun kados pundi? Aku tak nglekar ning dhuwur amben kae krukupana jarik terus kowe nangisa aloko nek aku tekaning pati, nek aku mati dadaan. Mengko sing ketok sapa, sing jedhul tangga teparu sapa? Genah kuwi wonge sing kepengin ngancam patine karo Petruk ming arep ngrebut kowe. Panjenengan menika kok aneh-aneh gelem ora? Kowe nek ora gelem bali kono ning omahmu kono. Panjenengan kok mentolo nek balekke ya diterke. Ora sudi. Kok njur kon ngeterke sak penake dhewe ming gelem ora? Inggih. Menawi kersanipun kados mekaten kula nderek. Ya, lengkung barang ya etok-etok nangis. Ora sama tuluwe ora apa-apa. Ning si Wigati kowe bengok-bengok sak sro-srone nek aku mati, Petruk mati dadaan. Engko tangga teparu sapa sing ketok cetha kuwi nek sing ngancam patiku ming kepengin ngiri-iri karo bojoku ya kuwi Prantawati. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana
Hong. Bisa, sandiwara dimulai. Aku tak ngelikar neng amben kono, kulku pono jare. Ngones barto orku jare, kue bengok-bengok, nek Petruk mati dadaan. Ingge sendiko kilura, nenging sampun ngantos. Kulo mangke lajeng dipun dakwi damel-damel perkawis, kulo namung direk kersanipun kilura. Iya, aku sing tanggung jawab. Rasa semelang. Aku mengarep nitik sapa sing kira-kira jangkah matine Petruk. Nuninggih ngestaken dawuh, Long. Wonten dawuh Rama. Bengok sing seru nek perlu kene ngarep lawang nangis. Bengok-bengok nek bapakmu mati utawa bapak mati ngono ya. Inggih ngestaken dawuh. Wis ngono. Engko nek tak kode kowe bengok-bengok kula tur mati. Inggih ngestaken dawuh iki lho ra Petruk. Panjenengan sedo kilura. Bapa panjenengan sedo bapa kilura. Panjenengan kenging menapa kilura? Bapa panjenengan sedo bapa. Ajelih-jelih nenggih Dewi Rontomati. Hanggenipun bengok sora bilih kula Petruk kantong bolong dumugi ning sedo. Semanten ugi nenggih Bambang Lengkung Kusuma. Paran dining mangke mboten wonten tangga tepalih ingkang sami. Datengi bali wismanipun iki lha Petruk kantong bolong awit iki lha Petruk kantong bolong mboten nate srawung tangga tepalih. Dadasang kula ing mangke cumoror saking dirgantara satreng Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Bapa panjenengan sedha bapa kula. Kacarian putra lamun kawekasan ya kau wisang geni moyo Wisnu kang pratinto wisang geni moyo Wisnu pratinto Rontowati eneng apa Lengkung eneng apa lah kok tadi bengok-bengok padha nangis guguk ngrungkepi karo Petruk lha lho kok sik Petruk kadhe ngrungkepi jare kuwi nek apa Raden Wisanggeni iya aku ingkang prapta ning papan kene kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya Rontowati kula wonten dawuh Raden eneng apa kula turi mas paosaken pilih semah kula iki lho ra Petruk sampun sedo. Lho. Petruk mati? Inggih kasinggihan mekaten. Welah dalah. Lah kena ngapa Petruk kok mati? Kula piyambak mboten ngertos kala wau lelenggan wonten mriki. Nanging dumadakan kula ra Petruk dawah lajeng mboten wonten. Waduh, waduh. Walah kepiye nek nganti Petruk mati iki mengko? Apa nolok gareng karo Bagong apa Dene Semar wis dikabari? Inggih dereng. Wah jan. Mbok titiken mek-mek awake yen isih anget tegese isih ana nyawane. Nanging yen wis anyep tegese wis ora ana nyawane. Sampun anyep sedaya Raden. Kula sumanggaaken kula kedah kados pundi Raden Wisanggeni. Walah dalah Petruk kok le cepet men umurmu. Durung nganti tutuk. Gonmu ngomong kalawan anakmu, gonmu nresnani karo bojomu lah kok kowe tekaning mati ya toh. Yen mancen kowe tekaning mati tak dongake muga-muga entuk dalan padang manjing kasuwargan jati. Wis, Rontowati. Sing wis ya wis, ora san dadak mbok getuni. Petruk mati ya wis, mengko mengkari matur karo Semar apa dene kulo wargane kabeh. Inggih. Nanging lajeng kula kados pundi? Lah iki sing dadi perkara ning kene iki. Kowe dadi rondo, mongko anakmu siji. Inggih.
Petruk ora ninggal apa-apa omahe ya wis ming kaya ngene, iki telung sasine ambruk omahe. Nggih. Sing tak pikir ora kok patine Petruk, ning kowe kuwi lho Rontowati. Sing tak pikir kowe, kowe kuwi isih enom, isih ayu. Mongko kowe duwe anak siji terus sing arep menehi pangan anakmu sapa coba? Mila menika lajeng kula menika susah. Mongko lengkung kedah mlebet wonten pasinaoning kenginggil. Lho la iya. Sing arep ragat sapa? Nek tegale Petruk, sawahe Petruk tok dol nggo ragat anakmu suwe-suwe entek. Inggih. Nek wis entek, terus kowe bingung arep golek ragat menyang endi? Inggih, Raden. Saiki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Gandeng aku ya urung duwe bojo. Mongko kowe kuwi rondo anak siji saiki ngene, upama anakmu tak ragati piye? Waduh, matur nuwun sanget Raden, panjenengan kersa ngragati anak kula. Iya, ning ora anakmu thok. Lajeng, lho, tegese nek anakmu tak ragati rak kowe melu aku to. Oh, kula. Iya. Kowe melu aku ning Drepsila Geni, anakmu ya manggon ning Drepsila Geni, Petruk iki diobong sak omahe. Ngaten. Wis rasa dadak kowe rumangsa kelangan, wong omahe ya elek ngene kok. Inggih. Tegale ya ming ciut, sawahe ya ming ciut mongko. Sawahe Petruk iki ditanduri apa-apa ora ratukul to. Mboten. Lah ya wis tinggal wae iki engko diobong sak omahe. Terus kowe melu aku, mengko tekan Drepsila Geni aku tak matur Eyang Pulun Bathara Brama, Ibu Darsanala, aku tresna karo Wrontowati, kowe tak pek bojo, lengkung tak pek anak kaya dene anakku dhewe. Ngono ya? Estu napa? Tenan. Menawi estu kula nderek lengkung kula wonten dawuh. Kowe ra iya gelem to. Sinten ingkang boten purun gadhahi tiyang sepuh cakrak tur dasare bagus. Wong kula menika estunipun duwe wong tuwa kaya Rama Petruk menika isin. Anake bagus kok bapakne ting celkuwi ora karo-karuan. Kula nderek ibu. Kowe gelem? Inggih kula nderek. Nek kowe gelem Raden, lajengipun anggenipun badhe mboyong dateng kula. Benjang menapa? Wah, jan wis tumbuh entuk tutup. Monggo nggonku ngiri-iri kowe iki jane wis suwe lho Rontowati. Menapa inggih sampun dangu wis? Ya mung mergo kowe iki jodhone Petruk, mula aku moh ganggu karo kowe ning gandeng kowe nampa katresnanku ya wis piye meneh. Wis ora masalah. Oh inggih. Nah ingaten lajeng mriki menika griyanipun timbruke diobong sareng kalian awake Petruk. Heeh. Terus mengko manggon ning omahku. Nah ingaten sandangan kula badhe kula lebetaken wonten ing koper rumiyin. Ya ya pindah dateng Drepsila Geni. Ya wis ayo tak anteni ndang mangkat to. Mangkat dina iki lengkung ra ya wis setuju dadi anakku to. Inggih. Jalanipun kula menika sak mangke menawi kula menika ngerti aku saiki. Paham aku saiki. Wis. Oh lah ayune ayu ming lamisan. Kono ning Drepsila Geni kono. Kono dimlebokke koper. Wong mati kok tangi. Tangi wae arek kelangan bojo e. Kon ra tangi iki ya ngono. Jare bapakne ting celkuwi. Gini ya ora betah mati. Ayo ora betah kok ya. Lho. Iki ana demit ngendi sing ngangsuli Petruk? Ah demit-demit. Wow. Iki Petruk. Lho, jare mati. Wis dices. Oh ya wis. Wis urip meneh wis nggo SMS ya padahal ora. Wah, edan kita kira mati tenan. Pripun? Ajeng do ngepek bojo kula. Ora. Gini karo wong mati wedi ro kelangan bojo iki lagi ngerti iki aku wah jan ora bisa ngene pancen trampil. Ora ngopo kowe dadak mati barang ngopo? Kula niku wedi, Den. Lho, wedi ngopo? Wedi kula niku ngimpi nek dadi manten. Mongko omah niki wuh gedhen. Jarine piyai sepuh. Nek wong ngimpi dadi manten iwo gedhe niku biasane cepak bilaine. Lah mula terus kula itok-itok mati nek enten piyai teko niku sing arah pati kula jebul sing rawuh sampeyan.
cetok ketok sampean niku ketoke bendoro ning jane mungsuh. Sampean omong dhewe nek ling ngiri-iri bojo kula wis suwe nggih to. Sampean arep nyantet kula, heeh. Arep mleboni piring weteng kula, iya. Lha nek pancen kaya ngono, padha lanange, Mas. Tak tekati wae. Pranawati, minggir. Inggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pangapunten Raden. Iya wis ora dadi ngopo. Lek nyawang ki rasa suwe-suwe. Inggih. Iki pancen gregetke kok suwe-suwe iki. Ayo nek tok bandingi karo Wisanggeni aku karo Wisanggeni iki ya kalah bagus ning nek tekone kaya ngene iki aku ora seneng. Nek tekon sampean kaya ngoten niku. Lah kok jebul sing tak arani tangga Teparo? Ning jebul sing ngangkah patine Petruk jebul bendaraku dhewe. Eh! Rawe, rawe lantas malang-malang tak putung. Kosek to. Kowe nesu yar ngopo? Kowe mungsu Wisanggeni malang-malang kaya ngono kuwi nek mungsu aku ketak sepatani modar-modar tenan. Apa? Loh, tenan. Ya ora ya mimbangane ketok ning ngarepe anak bojo ketok nek kula mbelani ngono lho. Tengok sing apik. Nggih, la iki pun nengok. Linggo ngisor kowe iki batur. Oh nggih. Kowe arep tak kandhani Petruk pancen ana sing ngarah patimu. Loh. Onten? Ana. Sopo? Ya anu sinten? Kowe tak kandhani ya. Sing ngarah patimu kuwi para Sata Kurawa, mongko gondelane abot. Loh, gondelane abot sinten? Sing arep tekan kene kuwi Bapak Kyai Jodipati, ya kuwi Bapak Werkudara. Dikongkon Kurawa kon mateni karo kowe, kowe arep dadekke tumbal. Wis ngono wae ya, aku tak bali. Sik. Tenane niku. Loh, tenan. Weh lah, Ndara Werkudara ajeng mateni kula. Iya, Petruk. Dasare nek tak critake ora rampung, butuhe kowe nang kene golek oslamet. Ngono wae. Wis aku tak bali. Sik to den ampun wonten niku to. Teng ngiriin. Engko ndak derani aku ngiri-iri bojomu. Diriri ya kena wis. Wis sing penting kula niku dewangi. Iya, iya, wis ora nesu-nesu ngono kuwi to. Wah, kula dratapan tenane. Nek Ndara Werkudara tekan kene tenan terus mateni Petruk tenan, Petruk niku iso apa? Timun mungsuh duren. Gajah mungsuh semut. Kowe iki ngopo muni-muni iki ngopo? Nggih wonten niku. Terus piye? Kula dewangi. Nek kula ora dewangi kula modar tenan. Kowe ora ndek pusaka petel to, Petruk? Gadah, gorene. Ajeng ngopo? Metel dasmu kuwi. Ah. Gorene to? Oh nggih, sakniki. Iya, nggih. Jenenge napa? Niki mung petel siji niki lho pusaka kula. Iya ya ora tak kapak-kapake mengko bali nang kowe. Nggih. Petel iki arep tak gawe. Arep digawe linggis. Ora. Pun kajenge petel mawon, meneng to. Kowe iki cerewet ning goblok. Nggih, pun. Tak suwun ngersani Gusti muga-muga petel iki bisa nyelametke nyawamu. Carane meneng wae. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu eling-eling satra ndugal kewarisan den mong dening Sang Hyang Bathara Wenang sakciptane dadi saksedyane ana pusakaning Lurah Petruk kanthong boleh ing wujud petel den cipta dening Bambang Wisanggeni cal wujuding petel tan ora beda kaya kula ora Petruk kantong bolong. Masalah iki. Te.
Di, Prontowati. Wonten dawuh, aku sing asli lho, aku sing asli, aja kleru. Kowe kudune iso mbedakke, nadyan ming ngrasake ning iso mbedakke. Nggih. Angger itu eling-eling karo ketakwetip wae. Oh, udu ngono ya. Aja nganti kleru lho, aja nganti kleru. Nggih, ngestaken dawuh. Ki maksude, nak maksude pripun iki? Petro, Nun, kowe ora salah arep dikrenah patimu, nggih. Mung gawe ning kayangan. Oh, kula. Iya. Gugato karo dewa. Ing atase kowe kuwi ora tau tumindak salah, ora tau tumindak kepiye-kepiye. Ning kok ana wong kang sing ngancem karo patimu. Nggih. Mung gawe ning kayangan. Lah terus niki. Iki Petro kedadian saka pethel men nang kene. Mengko nek bapa Werkudara tekan kene sing dipateni men iki. Oh, modiar kowe. Dadi Petro delete modiar. Niki iso omong mboten? Iso. Dangunan Petro. Ula wonten dawuh. Kowe lah persis e. Aja nganti kleru lho ya, Le. Mboten kowe kana mlebu ning kamar wae kana sing senthong kana. Nggih ngestaken dawuh lah bagus kuwi dasmu kuwi. Wong wedok ora tatanan ora. Banding-bandingke sing lanang ora. Wis ngono wae Petro kosek. Niki terus enten problem lho. Probleme apa? Kula nang kayangan. Iya, iki dipateni Ndara Werkudara. Iya, lah sing gara-gara sapa? Oh, iya ya. Ha iya. Ah gara-gara ora ana Petro ten ana sing kedep tas maku nyawang dung tang dung tang. Sapa ya Petro? Ah monggo sing kira-kira wangun dadi Petro iki sapa? Menengo wae. Wong turu cah kucluk ngopo? Iki ngene ya cah edan. Lho, ora kurang ajar to. Aku ki lagi turu kok lemahe tok gedruk ping telu. Tenagamu arep tak gunake. Gunake apa? Kowe dadi Petruk ya. Wah, edan kowe. Moh. Kudu gelem. Mergane Petruk ana perkara, ewang ana. Oh. Terus kowe dadi Petruk engko gara-gara karo Gareng karo Bagong. Wah. Duh, bahane dagelan aku ora duwe. Wis to kowe iki anggere muni yayo-yayo ngono wae wis kepenak wis apik nek kok nembang rasa nembang men sik nembang men Gareng karo Bagong. Waduh. Nggih, mboten napa-napa mesake kula. Aku yo napa to Petruk? Wah, pokoke masalah rumit niki. Niki nek mboten rampung niki mlayune teng Polda kok niku kula. Ngopo? Ngrampunge masalah. Oh, yo yo wis nek ngono aku manut hak terus le dandan. Orasan dadak dandan, kowe tak cipta wae Kakang Antasena. Ya. Tak cipta sawise iki kowe terus mlaku wae ngener ning ora romba. Wis iso saiki somba wae. Wis Kakang Antasena. Ambien jenenge ora-ora ciyut saiki barengan wis romba. Iya. Ya wis aku manut. Wis menengo tak cipta ya. Ya. Gawe Petruk ora adil iki. Dumeh kakange terus diketi-keti, disurjani, jarike apik. Wah, jan wangun tenan kowe dadi Petruk. Lah iya. Lah iya. Iki aku terus takon ngopo bisa ngeni? Gara-gara. Oh iya. Wah, ketoke kok wagu iki. Iki nek ngene iki engko Gareng karo Bagong iso. Ngenten iki kula ajari, ngenten iki Mang Mengo. Songgel duel telepitik minol-minol ngoten niku. Sebutane Petruk ning wonten niku. Ngene ya Kang Gareng. Awak dhewe tinimbalan ana ing dusun Tangkilan iki kang wigati sepisan merti dusun matur nuwun karo panjenengane Bapak Ganevo minangka dadi kepala desa. Kokean ukarane. Aku iso lali
coba ngguyune Petruk ngono. Nah, Petruk nek guyu ngono tok. Lah wis ora apik ketok wis ben rapi ya ora apa-apa. Sing baku ana sing goro-goro. Nggih, pun. Kula tak munggah teng kayangan iki Petruk kedadian iki ben campur karo Gareng karo Bagong. Petruk kowe nang kene wae. Nggih, kelurang estaken dawuh. Nek arep dipateni nek sing teko Kurawa antemono, nek sing rawuh Ndara Werkudara kuwi ndaraku aja wani-wani pisan. Manut diajar dikapake, pokoke dapokmu mati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kene ya Petruk. Nuwun sewu Penemban Durna menika. Iya, aku Bekawan Durna. Kula ngaturaken sembah nggih Penemban. Oh iya, tak tampa. Pangestuku tampa nono. Nun inggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ndara Werkudara. Yo Petruk, sembah kula nggih Den. Yo tak tampa pangestuku tampa nono. Nun inggih. Kok aneh Ndara Werkudara kok rawuh karo Bekawan Durna. Lho, aneh piye? Werkudara ki sapa? Werkudara ki muridku, Werkudara ki siswaku, Werkudara ki anakku lanang. Dadi nek Werkudara tekan ngene karo aku ki sing jenengane nggon apa coba aku tak takon karo kowe. Mboten kula niku mung ngunekke aneh kok sampeyan Lin nelotok suarane kok. Nelotok padake telek. Iki pendhita nyuwarae padake sak penake dhewe. Lah sampeyan urung-urung kok cocok-cocok sak penake dhewe niku janjane enten napa sing sareh. Ngene, Petruk. Nggih. Aja kaget ya, mboten. Kalau dijebluki mercane ora kaget kok mung swara sampeyan kaget. Ngene kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Iki ngedhong Astina ke Taman Pegebluk. Wit. Akeh para kawula sing esuk mati, sore urip. Anu apa? Esuk mati, sore ketiwasan. So esuk lara, sore mati maksudku ngono kuwi lho. Sore lara, esuk ketiwasan. Oh, ngono kuwi. Nah, aku mana kok ngersane Gusti Kang Karya jagat semedi malah dining Tapa Brata. Entuk sasmitane sing gawe jagat. Para Jawata nyasmitani karo aku negara Ngastina iso waluya nirmala temajati, jati temamulya. Yen ta tinumbalan menungsa sing awake sarwa dawa. Ngono. Irunge dawa, tangane dawa, sikile dawa, udele dawa. Ngono. Mangka ora ana sak jagat Ratnamudita iki sing awake sarwa dawa kejaba amung kewo. Kowe. Lah terus sambung rapat kali Ndara Werkudara. Ah, Werkudara iki tekan negara Ngastina kuwi pengen njaluk negara Ngastina. Werkudara tak naik patembaya. Werkudara, nek kowe iso mboyong Petruk dadi tumbal ning negara Ngastina, Ngastina tak keke sak sigar semangka tanpa biji. Ya? Ya? Ngerti tak kowe maksudku tekan kene? Nggih. Dadi Ndara Werkudara niku tekan mriki ming ajeng nyekel kula. Heeh. Tak cekel kowe. Kowe aja mencolot, arep tak cekel. Padake kodhok wae arep dicekel kok mencolot. Nek sing nyekel Kurawa, kula bangga. Nek sing nyekel Ndara Werkudara,
Gandeng Ndoro Werkudara niku sesembahan kula, Ndoro Werkudara menika bendoro kula. Mula kula mboten ajeng selak, kula mboten ajeng duwa. Dosa napa ta Petro niku ming panakawan nek nganti kula menika wani karo ndoro kula Ndoro Werkudara? Wo, dosa tanpa pangapura. Ing atase kula menika ming panakawan kok wani karo bendoro menika? Petruk menika wong nista, nistaning menungsa sing ora iso nglungguhi karo jejere, ora iso nglungguhi karo kewajibane minangka panakawan. Mula nek sing nyekel tangane Petruk niku Ndoro Werkudara, kula purun nggo, tangan kula kula taaturaken tangan kula kekalih. Aja kok dipateni, diremuk dadi bledhog Petruk ora bakal selak. Ning nek sing bondo Petruk niku Kurawa utawa tangan yang Begawan Durna utawa tangan yang Patih Sengkuni sing jeneng tangane Pendhita Sukalima tiba teng tangane Petruk salaman kemawon kula resiki ping pitu kaya didilat kirik atos swaramu niku tenan ning nek sing bondo kula Ndoro Werkudara kula ikhlas lahir batin dadi kowe ikhlas karo patimu mboten ikhlas bab napa Werkudara piye Petruk sekel dibontoh tangane krincong sikile lep. Digawa ning negara Ngastina. Wah, Petruk. Sing gedhe pangapuramu. Mboten apa-apa, Den. Sedaya wis diantepi kok. Nek sampean butuh negara Ngastina separo, niku dikudu ditumbali nyawane Petruk. Kula ora apa-apa. Tenan. Kula seneng kok, Den. Pendhawa iso ngukup Ngastina tanpa perang niku kula seneng. Arepa Petruk wis ora iso ngrasake seneng. Arepa Petruk wis tekan ning pati, ning nyawa kula niku teng swarga seneng. Sumpah demi Allah, tenan. Mboten sah panjenengan terus krembak-krembi kaya ngoten mong cekel Petruk. Aku jaluk ngapura Petruk. Sepiro luputku sing gedhe pangapuramu. Werkudara, kowe kuwi satriya. Petruk mung kari nyekel tangane terus digawa ning Ngastina kok dadah. Ayo gecek. Gecek iki apa? Wah, Durna kowe ora ngrasake sambung rapeti atiku karo Petruk. Wah, Petruk sing gedhe pangapuramu. Aku tau tate dikudang karo Petruk, aku tau tate dilelo-lelo. Aku dek cilik dolan endi wae ditutke karo Petruk. Ana iku mboten jati penggalih. Niku wis telabuhan kula, Dan. Jenengan nek ketika kaya ngono wis atiku dadi kelara-lara. Werkudara. Iki. Kowe iki son cekat-cekat apa ora? Iki adegane kok sedih banget ta iki. Petruk yo dadak nangis, Werkudara dadak nangis, marah aku melu mewek. Werkudara gecek-geceken. Petruk, aku njaluk ngapura. Yeah.